Ayo limo limo, arep limo buri limo. Ayo. Yo tetep gue sampur no, tayo po tetep gue sampur, tetep kan gue sampur lo. Latihan sampe nek wis gede kan jadi kayak grupnya Pak De Bayu PLTI ya, penggemar ledek tayub Indonesia wis aja kakean nek ngubetke nek gulu tekeken malah gak ngomong engko mesti sampir kae wae kok dadak lah ditekok pindho nek ngubet to ping 4 gulu lah dalah lagi pinter iki yo. Ayo jeng lumpuk, orang dang garing ngomong jeng lumpuk rodok begang. Kok ngelumpuk malah subi garingnya ngomong. Neng, awakmu neng guru nih mbak Titi bagian bokong sih ya. Arum Laras, Giantini CS. Siang pantoro ratri mong eling mandi segati setiaku bisa andueni marang sang Dyasu Laksmi. Arum Laras. Kelewok yo. Ey. Pak Yupen Karamitan Arum Laras Giantini CS. Sinarengan Julio dan kawan-kawan. Oh.
kemana-mana. Arum Laras Aditya Audio yang ini tajam official. Ya kaya tenanan jaluk neh. Diam tenan iki sakit iki. Ya wis rapopo-rapopo. Ben tetep dadi urupe sumbu ya, generasi penerus. Ya wis. Ora ketang sing disuwun lagu-lagu sigrak rancak nyampur sari. Ya, sing baku yen generasi penerus pandemen-pandemen budaya. Ya. Lamunan weh lah gaul tenan jebule cah kene iki. Ya gaul tenan wis ya diaturke dangdutan lamunan. Ya iki lamunan nek lamunan ana iso nek lamunan iso ya. Ya heeh. Aja iming-iming ya, kowe mesti seneng senggakane ya, seneng bojone wong aja cacilik urung wayahe ya. Iki lho kadung tuwek kadung dekonangan pur bareng iki lho nek anu iki malah marah-marahi wawa ibo. Aku bareng ya bareng konangan ndengenane. Lep streaming keceplosan ya Allah. Lah guyon kok Mas entuk ya tenang to ya. Ayo guyon. Bercanda dalam satu acara itu biasa saja ya. Yang penting pulang utuh adanya. Ayo ngono. Ila kok bendino ya nek rapur mulono. Ya. Ayo. Oh depo ya terus-terusno le, terus-terusno ya. Mampir Indomaret tak kira nak blonjo to Mas. Jebule ya depo ya terus-terusno bosok-bosok ya. Ya. Monggo diaturke ya Mas Julio sakonco ngrasake wonten Lamongan. Lah ya gara-gara Lamongan mikir jajan yang Lamongan iki wetengku ya bosok selesuneh kok. Tekaku keri mandas tok mangko. Ayo. Ya, monggo. Direto sehan kanca-kanca saking Arum Laras. Ah, wis utuh gak apa-apa, Mas. Utuh ya. Wis kowe jedor ae, Pur. Nyawang manis sesuai
Aku orang bakar